أمن هذا الذي يرجوه في الآخرة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya salihin wa sahabat tabi'in ahsan. Syekh biya sahabat ajari tis'ah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekhina Sani hadal kitab. Lahumul Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ومقداره العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Di ngaji ngaose sakjane prei nggih sampun badhe nisfu Sa'ban. Nggih paksan nggih pun kula sanjangi prei Kang. Cuma sing damel jaminan itu wis kadung tak gawe dijeng ya segiman tak di ngaji ninah terakhir niki berarti insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah, nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Dengake wingi kita sampun bahas sunnah-sunnah teng salat wonten sunnat hayat, sunnat ab'ad. Niki wonten melih sunat tapi wonten sak jabane salat ya. Sak derenge nglampahi salat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minas sunani lan setengah saking pira-pira kesunatan al-mutaqaddimati kang den dhisikake anituhuli saking mlebu tumandang fi sholati ing dalem salat kang sepindah al-adzanu iku adzan. Adzan iku cara bahasa aweh weruh. Jadi ana ucapan-ucapan tertentu sing kanggo ngaweruhi nek wis manjing wektu salat sing difardhokno. Iki adzan ya. Wal iqamatu nomor loro lan iqamah. Zikir tertentu sing dijumenengake nudono nak maring salat dilaksanake iqamat. Adzan terus iqamat. Wa sunnatan monggo iku kesunatan loro, adzan iqamat kesunatan loro.
sunnah kifayah gitu ya. Limaktubatin kanggo salat kang den fardhuake duhur, asar, isya, maghrib, isya, subuh ya. Dakarin wong lanang. Wong wedok mboten kesunatan adzan ya. Wa in balagha lan senajan tumekahu ing wong adzan ghairihi apa andane liyane wong, senajan wis krungu andane saka wong liya ya. Jadi kanggone masjid kono adzan tengah barokah tetep kesunatan adzan ya. Bola balik mboten napa-napa ya. Wa iqamatun lan iqamah limra'atin kedue wong wadon. Nak qomat iku mboten napa-napa, tiyang istri ajeng salat terus qomat. Tapi adzan mboten disunahake, nggih malah haram ya. Soalnya adzan iku perlu suara sing banter, sedangkan suarane wong wedok niku aurat ya. Tapi tentang suarane tiang istri niku wonten kalih, wonten sing muni aurat, wonten sing muni mboten aurat ya. Tapi senajan mboten aurat, pendapat sing kedua nggih, tapi kok nimbulna fitnah nggih dadi haram suarane niku mau ya. Nah teng mriki malah do ning mik ngaji deh tawang itu ya. Nggih niku malah pendapat nomor kalih ya. Apa tahlilan itu nggo mik. Nah teng Kudus bareng niku mboten wonten. Wong wedok tahlilan anggo mik mboten. Nggih pendapat suarane wong wedok niku Allah nggih sing kata niku ngaji niku mboten aurat. Lah dipenging nggih wong itu lah. Ana ngadzan utawa wong benci mboten sah adzane nggih. Karena adzan itu kan kesunatane wong sing ora adzan ningali wong sing adzan nggih. Lah wong sing wedok sing adzan kok dak mau delok wong wedok kabeh. Dadi haram nggih. Jadi kesunatane tiyang sing ngrungokke niku ning sak majelis iku ningali tiyang sing adzan. Tapi nak qomat nggih qomat kangge jamaah wong wedok dhewe nggih niku angsal. Wa yujibu lan jawabi sami'uhuma sapa wong kang ngrungokake adzan lan iqamat walau lan senajan talian iku wong kang maca Quran. Jenengan maca Quran pas maca ono adzan nggih mandeg sik Qurane perlu jawabi adzan riyen. Padahal maos Quran iki nggih. Maka kan nggih ganjaran gedhe nggih. Cara maos kalame Allah niku mawon kan mandeg. Apa meneh lagi jagong, apa meneh lagi gawe napa niki ndelok TV, ngetel musik-musikan. Ana adzan ya kudune jawabi. Mas kadung ana karnaval iso ra ito nggih son huruf. Lagi teng maca Quran mandeg perlu jawabi adzan. Wa mutawaddian lan wong sing wudu. Pas lagi wudu kon adzan mandeg sik wudune perlu jawabi adzan riyen.
Nek jadi piye padha ya Allahu Akbar ya Allah Akbar kejaba wa yuhauqilu lan maca la haula wala quwata illa billah wa yusaddiqu lan maca sadaqta wa bararta wa nahnu ala dzalika minasyahidin in hayya lamun maca hayya 'alas shalah hayya 'alal falah wa sawabalan maca as-shalatu khairum minan naum. Nah pas hayya 'alas shalah ayo mara ning gone salat hayya 'alal falah ayo mara do ning gone kesuksesan falah artine. Nah iku sing jawab muni la haula wala quwata illa billah. La haula ora ana daya upaya kanggo napa nolak kemaksiatan wala quwata ora ana kekuatan nekani ibadah Allah. Artinya la haula wala quwata illa billah. Kita ini kiat ibadah, kiat sholat, kiat jamaah ini nggih asline saking Allah nggih setrumen nggih. Jadi kalau tiang boten kiat sholat, boten kiat ibadah jamaah nggih artinya boten diparingi kekuatan saking Allah. Saka niku didohno jauhkan saking rahmate Allah. Ora dikne wegah, pancen Allah sing gak nyetrum nggih. Soalnya la haula wala quwata illa billah. Nah as-salatu khairum minan naum bakdal sembuh balese yusaddiqu bener lah sodakta wa barorta sodak bener sira wa barorta lan bagus sapa sira. Nahnu ala dzalika minasyaitin aku nyakseni wa yaqulu lan donga sapa wong badhe maing dalem sause adzan lan iqamah maca donga ing Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad maha sholawat mau sholawat niku disunahke dikuatkan dikokohno nek maca ning nggon tertentu wonten hadise sing khusus ya. Ya niku mau termasuk sak ngiring-ngiring adzan ba'da adzan. Kawitane donga, nah ajeng donga muni maca selawat sik. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nggih. Ya minimal Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah donga kok disurung karo selawat iku gak ana iso sing ngendekno. Terus ning akhire donga ning akhire kunut wa fi asna'i takbiratul id tengah-tengahe takbir id pas salat nggih salat id niku mau selawat wa inda dukhulil masjid lebu masjid Allahumma sholli ala Muhammad metu masjid selawat pas kumpulan tahlilan apa mau selawat pisah disolawati ya. Indah safar ape lunga mau selawat teka aku dulu teka saka lelungan mau selawat ini nak malah nekakno iso menekakno pira-pira sholatan bareng Habib malah saya ya. Al-qiyam li sholatil lail apa jumeneng salat wengi maos selawat. Khatmul Quran bar khataman Quran maos selawat. Wa indal hammi wal qarbi wat taubah pas keadaan susah sedih orang di dhuwit malah selawat ya. Engko ben duwite teko. Taubat apa taubat maos selawat. Qiraatu hadis maca hadis selawat. Tablighul ilmi nyampe nong ilmu
ngaji kados kita niki ajeng ngaji maos selawat dikir apa dikiran nisyanu syekh lali aku mung dene ndi yo barang kunciku mau selawat ya. Sunatan ya. Ketika mencium Hajar Aswad ngiring-ngiringi wudu berwudu ketika nyembelih lan sanes-sanes pun iku disunahno mau sholawat. Terus sholawat Allahumma rabb hadhihi dakwah Allahumma Allah rabb hadhihi dakwah pangerane ikilah ajak-ajak adan mongke atam mati kang sempurna wassalati lan salat al-qaimati kang tinju menengake ati mugi nekake panjenengan Muhammad dan ing Nabi Muhammad al-wasilata ing maqam wasilah wal fadilah lan keutamaan. Wasilah niku maqam ingkang didamel Allah kangge satu makhluk ning gone hari kiamat. Gini kok Kanjeng Nabi kepengin menduduki makam niki wasilah sing kangge satu seseorang ketika ning swarga. Wab'as lan mugi bangkitake panjenengan hu ing Nabi Muhammad maqaman ing maqam mahmudan kang dipuji. Bejang teng geger-geger padang mahsyar nabi-nabi do selak soale banget suwene rekoso iki sampai ana wis kalau mending niki karuan ning neraka mah nggih. Karuan ning neraka wae niki no. Emang pirang-pirang tahun ana keputusan akhirnya do sowan ning Nabi Adam selak Nabi Nuh akhirnya anjing Nabi Muhammad sing maju terus sujud niku njaluk nyuwun Allah sekinten proses kiamat niku berjalan nggih. Akhire sedaya berjalan nggih. Nah niku kang dinamakan syafaatul udma nggih. Syafaat sing gedhe iku kanggo kabeh umat manusia. Iku akhire proses hari kiamat sing Allah bendu waktu itu akhirnya terus purun menerusno niki perjalanane niku mau dinamakan syafaatul udma. Jadi mboten usah disuwun syafaatul udma panjenengan mungkin angsal sekabeh nggih. Syafaatul udma niku Allah du'ata kang janji panjenengan ing maqam mahmuda lima krono untukan ini nggih. Ini kok dikon adan dalile wonten hadis lima krono hadis rawa kang riwayatake Asy-Syaikhani sapa Bukhari Muslim idza hadarat nalikane wis teka salat wa salat wal yu'adzin mongko becik ngandani lakum maring sira kabeh akhatukum sapa salah sijine sira kabeh. Wa Ibnu Najjar lan ritakna sapa Imam Ibnu Najjar an Abi Hurairah ta sanging Abi Hurairah maka ana hadis salasun la yu'allimun nas ma fihinna ma ukhidna illa bisahmatin la ya'lamu salasun utawi ana perkara telu la ya'lamu kang lamun weruh annasu sapa menungso weruh ngerti ma ing barang fihin kang ing dalem salas nggone telu mau sak jerone telu mau kok roh ganjarane ma ukhidna mongko ora di alap apa salas ila kejaba bisahmatin kelawan undian ana tiga hal kok menungso roh ganjarane telu hal iki tiga hal ini ku gak dikerjakan kecuali dengan undian
Oh, cukup ya saya anu diundi sapa iki ngono. Arite banget nek edo kepengin do royokan nggih. Nak roh ganjarane. Khirson krana semangat lobo kepengin alama ing atas barang fihinna kang ing dalem salas telu minal khairi saking kebagusan ganjaran teng akhirat wal barakati lan barokah keberkahan ning gone donya. Apa telu iku? Atadinu siji adzan bisolati kelawan salat. Iki nak ngerti nggih, royokan ambek do di sut-sut. Do rara ya malah do wah sing adzan. Watah keistimewaan adzan nggih. Jadi termasuk sing didongakno Kanjeng Nabi lurus niku tiyang sing adzan nggih. Kabeh sing krungu suarane wong sing adzan, kewan, wit-witan, watu, jin, menungso somben dadi saksi. Jadi saksine wong sing adzan mau sing krungu suarane. Suara tekan di sepanjang sucih krungu suarane niku sedo iku di ngapura sepanjang terdengar suara niku. Jadi nak adzan saking mriki tok ndungu tekan sonean mriko. Nek ngapura kene tekan sonean dawane nek ngapura. Benjing diistimewakan Allah teng akhirat niku gulune dawa wetok gulu dawa wah kaya tukang adzan niku istimewa nggih benjing. Tiyang sing adzan angsal ganjarane wong sing mangkat jamaah sholat perkara bunga adzane nggih. Kok ana adzan kok ana wong 20 bunga adzan do mara. Nggih iku sing adzan untuk ganjarane wong 20 sing sholat mau. Niki sing keterangan sing didohno iki dereng sing rahasia mah nggih. Ora ngerti, ora didono nggih ganjarane sing asli, sing benjang itu ning muga ngerti. Nomor setunggal, nomor kalih watajizulan isu-isuan bil jamaati kelawan jamaah. Maksudnya jogo waktu sing awal ono adzan langsung mangkat jamaah salat orang go menggo. Nomor kalih. Nomor 3 wassalatu lan salat fi awalis sufufi ing dalam kawitane saf, yaiku saf sing pertama sing nyerai karo imam ya. Saf pertama nek kebet, saf kedua ya. Jadi urutane niku mriki riyen sing anggurine imam nggih. Ngene sing nembe sak tengene, nek kebet nembe kiwa mriki nggih. Saf kedua mriki sing sak anggurine imam terus tambah-tambah mereka kebeki menganan riyen nampun kebek kanan mengiri ngaten niku aturane ngaten nggih sing sae. Ampun bolong-bolong malah ya. Lah niki 3 hal nak tiyang kok ngerti ganjarane mesti di kerjano kanthi royokan, artinya kanthi royokan akhirnya dadi undiah saiki ya. Sapa sing dhisik sing sanu diundi ngono. Lah banjur ganjaran niku mboten diparingake ning donya nggih, nak diparing ning donya nggih didohno ngoten lah nggih. Maka kehidupan iki mboten berjalan itu termasuk hikmahe ganjaran ora diketokno ora ya terus do ora mlaku niki do ning wong do megah ning pasar akhirnya ibadah terus do but gawe do megah nggih
Mungkin apa mangan wegah iki biasa wis ganjarane ngene re. Cara sing ngandan tok upahan 2 juta ngono. Raya lagi. Nah, iku ora timo 2 juta nggih. Termasuk siksane dosa ora diketono ngene iku kersane ya ana sing ninggal salat ana sing berjalan kayak apa kehidupan iki. Nanti kita malah gak berjalan kayak tinggal kari imane nggih, kari kegiatan imane. Mungkin perne iman itu percaya dah, nggih percaya napa-napa disampaiake Kanjeng Nabi, ganjaran nggih swarga nggih neraka kantun imane piyambak-piyambak. Siksa diketok ning donya, wis tuling masjid kuwabe terus akhirnya rangi. Gitu go ora ana ning pasar wis ora sempat wis ora kober ya. Pasar buat gawe giling wis ora. Ibadah terus. Wa ibnu Abi Syaibah lan katana hadis sapa Imam Ibnu Syaibah wal Baihaqi an Sulaiman Al-Farisi mauqufan hal hadis mauquf. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi idza kana nalikane ana ar-rajulu sapa wong lanang fi ardin ing dalem bumi faqama mauqa qomat as-salata ing salat mongko salat khalfa ing dalem burine rajul malakani sapa malaikat lho ana wong salat ning suci tempat ini komat bloko ora adzan dian iki ya. Dan itu malaikat loro melu salat. Soalnya ini maca komat Faida adana mongko nalikane adzan sapa rajul wa aku malan maca komat sapa rajul sholat mongko sholat khalfau ing dalem burine rajul minal malaikati sangking malaikat ma apa hitungan layu kang ora dingerteni torofahu apa pucuke ma ya kauna padha rukuk sapa malaikat biruku ihi kelawan rukuke rajul wa yasjuduna sujud sapa malaikat bisujudi klan sujudi rajul wa yu'minuna lan ngamini sapa malaikat ala duaihi ing atase dungane rajul. Ana wong nggone satu bumi, siji bumi mungkin pas perjalanan terus mandek adzan, ini adzan terus komat sholat lho niku dimakmumi karo malaikat sing jumlahe gak ketok pucuke tekan ndi banget akeh berarti nggih. Ruku bareng rukuke iku mau wong mau sujud terus ngamini dongane tiyang iku mau nak salat niku ndekne maca adzan terus maca qomat. Jadi kita ajeng sholat niku adzan piyambak qomat piyambak nggih angsal nggih ora kudu ning langgar adzan iki ora kudu ning langgar ana bayi lahir diadzani ndak ya ana tiyang ngubur diadzani qomati ana bencana ana topan nggih adzan ana dan deres banjir adzan nggih. Wa Ahmad wa Muslim nggih wallahu alam bis.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadratin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Summa ila hadratihi wa ahlina al-anbiya wal mursalin wa syuhada salihin wa sahabata tabi'in wal ulama'i wal musannifin wa jamil malaikatil muqarrabin. Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Sanjid Maulana Syekh Abbas Ahmad Tijani Aliyati Sahwi Dajjal Tijafur Mausulim wa Ajwaji Ma'adan Barakain Karmatin Salahatim Basambul Sama Muhammad Bahnur Yahba Masyakir wa Khalil Ma'atabidawi Salahatul Hadrat Tamakin Hajjan Barang Kusum Ladul Pelontak Kusum Ladul Mizan Badar Balfiyah Abdullah Salam Jajati Kurim Mausulihim Al-Khajani Kubur Nal Muslimin Al-Musiyat Al-Amin Al-Syarikil Adil Bari-Bari-Bariha Sultan Al-Abaina wa Matina Jadadzina wa Jadadzina Syekhina wa Syekhina Susanillah Hadrati Bapak Nur salam sekalian, Bapak Pangi sekalian, Bapak Arif, Bapak Surata Kajen, Mbah Sumini sekalian, Ibu Sri Mulyani Juwana, Ibu Sri Mulyanah, Ibu Sumarni Waturoyo. Hadrati Bapak Mu'alimin bin Kasan Ngari, Bapak Kasan Ngari sekalian, Bapak Rosyid sekalian, Mbah Bisah sekalian, Mbah Karsini sekalian, Mbah Mustahil sekalian, Lek Madiri sekalian, Lek Ngarpani sekalian, Adik Suciati, Adik Samsul Hadi, Bapak Ngadiri sekalian, La Hadrati Mbah Suyekno sekalian, Mbah Haja Sutarni, Mbah Jadarnawi, Mbah Muhadi sekalian, Mbah Suliyom, Mbah Dahlan, Mbak Abdurrahman sekalian, Ibu Sugiyarti, Pak D. Imam Suparti, Mbak Buyut Baseni sekalian, Adik Revaldi Febrian Prasetya, Lek Adin Berhati, Lek Budiono, Lek Aryoso, Susan Wakih, Musola Al-Barokah, Bapak Marzuki bin Aban, Bapak Haji Sayyidi bin Nawi, Al-Hadrati Muassis, Musola Barokah, Bapak Abdul Malik bin Ahmad Syarif sekalian, Jamaah Musola Barokah, Humul Fatihah. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة هم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل وسلم سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم
Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim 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 Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Lahumul Fatihah. Saderengipun tahlil nggih kawula ngumumake itu kathah sing tanglep saking Bapak Kepala RT khusus RW RT 02 nggih. Acara magengan niku dilaksanake tanggal 14 Februari nggih. Sabtu malam Ahad nggih. Atus biasane manggen teng musala mriki Al Barokah wektale bakda maghrib nggih. Sabtu malam Ahad 14 Februari nggih teng magengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin jawfin amaika fi mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil Fatihi lima ughliqal hatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma lakal hamdu wa lakal mustaqa wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal wa baligh wa usil misla sawabi ma qara'nahu wa ma tasaddaqna wa tiyata wa sila barakatan samila rahmatan nazila ila hadrati habibina wa syafi'ina qurrata ayunina Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa biti ajmain. Thumma ila hadrati ghani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabat wa tabi'in wal ulama wal musannifin wa jamil malaikatil muqarrabin. Khususan Sayyidina Maulana Syekh Abdul Qadir Jilani, Sayyidina Maulana Syekh Abi Ahmad Tijani, Jalil Tisahwi Dati Rudi Jawab Urui Mausulim Wajah Ma'adalin Barakatim Karamatihim Adratim Basambulai Semua Muhammad Bahnur Yahba Masyakil Khalil Muhasul Bidawi Adritamakan Hajan Malam Bakus Samanglu Jana Badar Alfi Adra Salam Yajatim Puri Mausulihim Lahad Jamil Kuburin Al-Muslimin Al-Muslimat Al-Muminin Al-Muminat min masyarikil ardi ila maghrib ya bari ya bari ya abaina umatina amatina wa jaddatina wa jaddatina wa syekhina wa syekhi masyakhina ala khususanil hadrati al-madhkurat asma'hum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ati rahmah wa naqfir ni'mah lil kubur nahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma ja'al kuburahum radatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum mufratan min hufarin niran Allahumma in kanu musinina fazid ihsanahum wa in kanu musiina fatajawaz anhum an sayyiatihim Allahumma rfa'na darajat wa dha'if lahumul hasanat kafir anhum sayyiat wa adkhilhumul jannat wal aba'i wal ummahat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sirul Fatihah. Allah